Minggato saka ngarepanku. Panglimbang 5 menit dina Kemis wagi tanggal 26 Juni taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 7 ayat 21 tekan ayat 29. Sawijining mantan pangkrasuk Kristen ing paseksen kang sajak ngiyakinake nate mratelakake mengkene. Percuma dadi wong Kristen, direwangi sangsara rekoso, tumindak becik disia-sia, kupya sabar ngadepi apa wae, jebule tundhone ora ditepungi dening Gustine, kepara malah ditundung minggat saka sangarepe. Dikon minggat saka sangarep Yesus marga dheweke rumangsa ora kenal. Kanthi yakinake kang dadi kanca anggone pirembugan uga sawijining mantan pangrasuk Kristen uga nanggapi. Mula aku ya luwih dhisik ninggalake kekristenan. Isih akeh lho perkara kang ndadekake aku ninggalake Kristen. Apa kang kapretelekake ing cecala karembuk ing waosan dina iki? Manut panemuku, wong lur ing cecala kang padha ndadekake sabda dalem Gusti Yesus ing waosan dina iki minangka alasan ninggalake kekristenan salah gedhe. Wong-wong mau amung angger comot isi kitab suci. Kepara wong-wong mau malah ora maca apa meneh nglelimbang waosan dina iki kanthi wutuh. Sawijining perikop kitab suci kudu kawaos migatake konteks anggone Gusti Yesus medhar sabda sarta rangkene karo perangan kitab suci liyane. Mula sadurunge ditundung metu saka pasaman dalem, wis undur diri luwih dhisik. Pasaman suci ora rugi ditinggal wong-wong kaya mengkene iki. Nanging kanggo panjenengan kabeh kang isih tuhu setya ing paguyuban pasaman dalam Gusti Yesus, monggo kita waca kanthi wutuh sarta kita lelimbang kanthi wening lan permati sabda dalam Gusti Yesus dina iki. Amrih ora pituna merga salah paham lan banjur ngetut sedulur loro ing cecala. Monggo kasetitakake sabda dalam Gusti iki. Dudu saben wong sing wuh-wuh marang aku, Gusti-Gusti, bakal lumebu ing kratoning swarga. Jabakno dheweke kang nindakake kersane Ramaku ing swarga. Monggo sami kasetitakake tembung jabakno dheweke kang nindakake kersane Ramaku ing swarga. Saka kene satemene cetha terwaca wong kang wuh-wuh mau tinampik swarga. Marga ora nindakake kersaning Allah yang Rama. Beda karo kang wuh-wuh sarta nindakake kersane Allah yang Rama. Nah, kersa dalem Allah yang Rama iku mangejawanta ana diri pribadi Gusti Yesus Sang Allah yang Putra. Dadi, sapa kang nindakake piwulang lan tulodo dalam Gusti Yesus bakal melu mulya ing kratoning swarga. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 20 ayat 31 tekan ayat 46. Kepara ing waosan dina iki Gusti Yesus ngalembono minangka wong kang wicaksana kang bakal jejeg madeg ing satengahing prahara sapa wae kang nindakake dawuh-dawuh dalem. Saben wong kang ngrungokake gunemanku iki lan nindakake dheweke padha karo wong kang wicaksana kang ngedegake omah ing sakndhuwuring wadas. Rikala udan deres lan banjir nekani, omah mau ora bakal rubuh sebab diedegake ing sakndhuwuring wadas. Para tresna pelem kinasih dadi cetha menawa Gusti Yesus amung bakal nyelaki lan nundung para pendhiri dalem kang klebu ing kumpulan omdu alias omong doang, gedang awoh pakel, jarkoni lan gajah diblangkoni alias migunakake panjenengane amung kanggo golek bathi pribadi wae. Dadi pendherek dalam Gusti kang sejati kanthi nindakake piwulang, pakon lan patuladan dalem. Suwawi sami munjuk kunjungan dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula mboten kepingin panjenengan tampik lan tundung rikala dinten wekasan tembi.
Pramila mugi Hyang Roh Suci tansah ngosikaken lan ngengetaken kawula kangge mujud nyatakaken piwulang lan pakon dalem wonten ing tumindak sak dinten-dinten. Amin. Kunjung asma dalem Hyang Rama, Hyang Putra, Duwe Hyang Roh Suci. Amin.